Rawuh anak Anggiron Roseno. Samir Harjo rawuh Poduka anak. Ya, Pak. Sowanku ning Ngendali Sada kene ora ana alangan sawiji apa. Mung pangestumu wae sing tak jaluk, bektiku tak aturne ya, Pak. Inggih. Sembah bekti Poduka tampi. Pangestu kula mboten kusupan kula luminteraken dhateng Poduka Anggir Angka Sena. Mugi-mugi ndadosna sarana anggen kula ndongaken dhateng Poduka Anggir Angka Sena. Ya, Wa, aku ngaturke panuwun. Lah, saiki ngene, Wa. Iki ceket-ceket wae mergo ket mau wis ngrekam ora dadi-dadi ya, Wa ya. Mergo sampean sing ana cara barang sing kopian. Ngene, Wa, ngene. Praptaku ning pertapan Ngendali Sada kene ora ana liya mung aku bakal njaluk tulung, aku njaluk diwejang, Wa. Aku njaluk diwenehi pitutur sing bisa nek cara dene cara basane saiki bisa memotivasi aku. Iku solusi dong, Ger. Lah nggih solusi. Lah, iku solusi bab menapa jenengan? Solusi iki sing anu wae, sing apa? Ngendhek motor ning dalan niku. Polisi. Oh ya, polisi wae. Sorry wae. Nek ra ngene iki ora gayeng wae. Ngene wae. Wigati saiki wigati wae. Lah. Nek tak sawang-sawang sakjroning awakku, sakjroning badanku iki aku wis ngancik masa dewasa utawa wis ngancik titi wanci pubertas, Po. Sampeyan niku ngertos pubertas mboten, Po? Niku bahasa biologi. Lah, heeh bener. Basane niku basane kuwi basa biologi. Basa pubertas. Pubertas kuwi nek miturut saka ilmu pengetahuan biologi wae kuwi sing jenenge cah cilik arep ngancik dewasa kuwi ngalami pubertas, ngono. Lah, sakjroning aku ngalami pubertas iki kok aku ngalami kedadian ingkang ngedapi-dapi ya, Wa ya. Wah, aku ngedapi-dapi kok bab menapa? Sakjroning aku pubertas iki kok aku rasane iki kok wis kepencut karo salah sakwijining wanita ya, Wa ya, sing mapan ning negara Ngamarta, bumi Ngamarta kene, Wa. Ah, lajeng yang SD mereka wau tasih sederek menapa tiyang sanes Anggir. Nek miturut saka silsilah kuwi wae tak kandhani sing wong wedoke sing tak seneng iki kok ketoke isih sedulur. Omahe daerah Bantul kono wae. Wah. Pal-papan. Apa itu? Lah kok saged tasih silsilah mriku terus pundi? Nah, iki tak blakakne wae ya, Wa ya. Mergane sing tak seneng iki ora ana liya mung adikku. Ora ana liya mung adikku. Sinten mriku? Anu, Abimanyu. Bukan. Saya tidak menyukai pria. Oh, tak kira nek kados bilung. Rian bilung, Wa. Sampeyan mriku. Lah, sing tak seneng iku isih kelebu adi sepupuku, ya iku anake Paman Arjuna, putri saka Madukara, Wa. Lah, ingkang tak seneng iku ora ana liya mung adikku wadon si Jenakawati, Wa. Halo? Kok nyenyet. Iki jane ning ngene kita lihat iki ono apa ora to, to? Ono. Ono wae kok ora ono padake apa. Ayo kuwi mau sing tak senengi kuwi ora ana liya mung apa Jenakawati, adikku wadon. Nek miturut silsilah iki sih klebu adik sepupu, kok. Ha kuwi nek menurut Siwanoman kepiye kuwi? Menawi menika miturut kula menika diomong angel ya. Diomong gampang. Tegese nek diomong gampang contonipun dene
Paman Paduka Janaka. Menika para kami kalian meh sami nasibipun kalian Paduka menika. Para kami kalian Bibi Paduka Sembadra menika nggih urut-urutanipun tasih Trah Mandura. Paman Janaka kuwi jebule nganu ya ngrabi sepupu kok. Nggih. Menika kula saged mat. Anangge Antoso menika gampil. Nanging angel menika wau nggih. Terus pundi malih. Sok kadang ana sing ora mboten sarujuk menawi. Kakang iki menika dadi karo adine menika sok kadang ana sing ora. Lah ngono kuwi sing marai rasa rujuk ki nggo napane kok. Padahal nek tak pikir ya sing penting padha-padha tresnane, padha-padha geleme. Mong gari ngene wae. Oh to, Pak. Jaman menika Antasena iku putra Jogipati kok le. Lajen angel menika tunggal awit menika tasih trah menika tasih trah. Surya ora dadi putra iki gak perlu ya. Ngoten wae. Lah iki terus aku apike kepiye, Wong? Arep tetep tak rabi apa golek liyane? Lah yen miturut kula nggih. Kula niku sampun matur kaliyan anak. Menika bab nggih gampil nggih. Ruwet menika nggih. Menawi ruwet menika sing ning wit nika ruwet. Niku napa niku? Ruwet wah nomane bodho. Ah sampean niku gawe ukara dagelan kok ya aneh-aneh. Ah, menawi miturut kula menika mbok menawi Anangger Janaka sami-sami tresnanipun dhateng anak Antasena kados dene Paman Paduka Janaka kaliyan Dewi Sembadra menika nggih kelampahan malah sak menika nurunaken trah Ratu Benjing sak bibaripun jaman Pandhawa. Ora kok wis iso ngancik jaman Pandhawa ki ceritane kepiye? Mboten menika Paman Paman Paduka Janaka menika kaliyan Dewi Sembadra menika nurunaken Anangger Abimanyu sampun nampi wahyu cakraning ratu menika wahyu ning ratu tanah Jawa. Nyatanipun nggih putranipun Raden Janaka lan Dewi Sembadra menika dados kucanging wahyu lananging prajurit menika. Wahyu bakul bakso. Betul. Sampeyan niku ana wong ndodhoke wayang bakul. Nah masalah iki aku ki yo lagi bingung. Nek arep tak rabi yo adik-adikku dhewe. Nek ra rabi kok aku selak kepengin ngene. Ayo kok piye? Angel. Nah, yen miturut kula menika tresna menika betah. Kaya wong keplok. Paribasane wong keplok. Keplok iku nek tangan siji ora muni nah. Contone pripun? Wong keplok niku contone pripun? Keplok menika ngaten menika keplok. Yang tresna menika betah. Kados wong keplok. Niku betah. Tangan kalih supados medal uninipun. Wi artine utawa tegese kepiye? Ya wong tresna kuwi kudu loro padha tresnane. Siji tresna siji ora. Ya ngene-ngene. Nggih kalih nganu kados nganu nika apa jenenge? Wah iki kok basa wae to iki. Angge koyong apa jenenge kodhok Suma karo Hilmi. Nah, menika nasibipun sami menika. Rupane kaya bakul Jawa kulit kebo. Alah. Apa? Menika mboten klanten menika mbel gendong waru doyong niku. Iya, wae. Iki mau terus kepiye? Terus kepiye? Kok menawi anak Janaka itu sami. Terus sami-sami tresno nggih terus monggo. Tresno kuwi nganu, apa Ratu Ndarawati. Kepiye? Kok menawi timbang keliya ngono wae. Anangger Antasena, sampean ngantuk. Kula bingung golek kata-kata iki lho, wah Jan. Ih.
Ampun bingung. Ah, sak menika mekaten, mbok menawi anangger Janakawati kalian Padma sami Kresna timbangane kelima Diratulaya luwung dirapi sampeyan. Tur tambah caket wis pikiran kula. Sikrabala tumingal pangacammu samya ngadali tertatete lating katayung. Ya wa nek pancen kaya mangkono wejanganku tak tampa. Aku tak jaluk pamit tak rabine Janakawati. Bijak. Engko bengi langsung ngene iki wae rasa rabi kok. Sampeyan iki yen menawi Padma ngersaken kundur suwan wonten nyasar gunung Paman Madwara kula namung saged ndongaaken Dewa Padma nggih Antasena. Ya, ya nek ngono aku njaluk pamit ya apa ya? Iki ngatos-atos anangger. Pun mboten atus niki. Ngen kula. Ono anuman ora. Ngatos-atos anangger.